Ora perkara garing wis tugase awak dhewe mulane mripate roberi pringu. Kowe sakmono, panasan sithik ra susut dan sakmene sesuk nak karek nyelepno kan dadi grek. Ya, Bu. Mulane Jawa iku aja cilik nemen-nemen. Lah piye? Bentuk kok iso kaya tukil untu ya iku. Lahirku kecepeten. Iki sowan desa Ndi Mang Jaya? Ayo. Pijorokan. Ayo ndi ayo. Kalidoro. Kalidoro. Kali iki dalan Bali, Doro iki manuk. Oh, ngene ya. Kalidoro dalan manuk. Kok bangun desa. Iya. Iki mono mong jeneng desa. Oh, jeneng desa. Acarane syukuran. Syukuran. Kira-kira Agustusan. Nah, memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Merdeka. Iya. Ya kok iya itu lho. Ayo. Kowe wis merdeka apa urung? Aku ya urung. Wis merdeka. Sore iki wong merdeka blas. Kok iso? Lah piye urung bisa melu Kalidoro? Aku lah ya. Apa iku kok ngono? Didongak-dongakno. Nah, Kalidoro dadi desa sing gemari parot sinawe. amin. Ora sandang, ora pangan. Amin. Masyarakat seger kewarasan kabeh. Amin. Ngono lho. Iya, sawah ya dadi kabeh. Ora ngono lah ya. Piye? Ora ngono lah ya, kowe nek uga kok iso mekangkang ngono ya yo. Uga kok mekangkang aku kok kene kok wedi aku. Oh, buding nggih Sugeng Rawuh. Mekangkang ini mekrok kabeh. Kok dibutuh pitas ngono kok. Oh iya. Ngene iku nek nguyuh asam terus mak yok. Ah iya. Kowe iki kebangetan kok, Mas. Kebangetan piye nek? Kowe iki suwan rene wis tau ta urung? Urung ya, Bu. Nah, aku yo wis bolak-balik pengantar kare kula nggih yu nggih. Oh. Nek kowe Kowe iya, dikenali kene? wong kene wis apal karo aku. Lah iya. Wong kene iki nek roh aku ketoke do seneng ya ya. Tapi ya wajar nek wong kene kenal kowe. Iya. Wong kene kan ya habitatmu. Kok iso Jenengmu sapa? ceblong. Ceblong to. Lah ning sawah biasanya ana bapakmu karo mbokmu iki. Kowe tak suambung cangkemmu sisan. Aku ngono ceblong wong, ya lu. Jangan ceblong kewan sing ngarani kene sawah enggak. Lah piye iki lho habitatmu ning kene ati-ati desane gedhe to. Digondrong disuwike. Uga. Oke. Wah, aku ku ceblong wong kok. Malah sing kebangetan iku kowe kok. Piye? Kowe iki rene wis tau ta urung? Durung. Urung ngono ndelok ngisin-ngisini wong tak delok kene mau kok aku isin. Gak iso, wong aku juga ganteng ngene. Ganteng? Hidupku ya piye Bu ya? Wong sing ape ndadekno mantu lagi. Mosok ganteng yo. Ngene iki ganteng. Kula ganteng yo kan ngisin-ngisini wong. Kok iso? Kowe iki lho rene iki lho jam ngisin-ngisini wong. Kok iso ngisi-ngisini ku piye? Tekan tangan driji ora ana sing genep ngono kok. Oh ya. Kok ora genep-genep ya? Kowe ora ngandel. Ora. Tak hitungno piye? Hitung jajal jae. Malah kene no jake jajal kempitan. Yo, rondok jauh siki ginyo. Lho iki driji apa petelok kok iso driji wae. Ngisi-ngisini wong. Ngisi-ngisini lho. Tak hitung apa jak ora genep. Yo, macet rono. Ngene. Yo. Sitek loro telu papat lima enem pitu lho. Kula balik driji pitu ngisi-ngisini wong. Kok ngomong nang genep ya? Kandhani kok ngono kok ora isin. Delok wong kene iku aku isin. Ini nek jek tak percaya. Kok ngomong nang Kok genep? ora percaya jajal didelok sing tenanan. Lho. Sitek loro telu papat lima enem pitu lho. Driji kok ora ana 10. Mosok dijiku mosok kok pitu? Tumpah tenan. Bentuk kok sunduk sate ngene. Lah iya. Driji kok kaya sunduk sate dilani wong. Mulane nek iso iku Lah aku ora genep lah ning ora ketulung karo aku sing gandeng. Lah kuwe Karena aku kene. wis elek biji turah-turah sisan. Driji Wis tuwek, wis elek biji turah-turah. Kowe ora apa-apa sing penting asik berkuarasan. Kowe iso ngarani drijiku turah. Lah biji lo turah. Ate iso. Jajal ngenekno lek itu ngene percaya. Iso kabeh, lah iso kabeh. Kabeh. Terus Iki driji kok cek kerpite.
pancen wonge cendhek. Dijine yo mewah cendhek yo. Kowe ora apa-apa nek dijin yo gawe. Pancen diji maling iki. Kok iki maling sembrono iki. Ora percaya? Ora percaya. Tak hitungno ya. Yo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11. Iya. Yo rene hitung drijiku jayu. Elengku itu bawa koma itu 10. Oh, jarene budhe malah 20 lho. 10. 11 ngono kok. Jar tak hitung ngene ora percaya. Baleni 0 4 5 6 itu baru sama 10 11. Oh, 11. Loh, Lho, siro lupa mo. Baleni pisan kan? tak baleni ya. 1 2 3 4 5 6. Iki rasa mbok hitung. Lho lek iku tak driji. Iku ora driji. Cuma padha cendeke ngono. Tangkem. Lah ora tendeke kok driji. Ulane wong kene takon hitungno do wedi. Lah dene Iku mau ngono medeni. nek kok kon ngitung sing mbok gelem dicik. Ndi? Kalau sih, kalau blek sing tau pinan. Iku Gelem ya? iku ngono CS ku. Oh iya. CS ku iku. Selalu hadir di Lalu manapun. hadir pane krikot. Heeh. Wes kowe iki ora usah ngitung perkara driji, sing penting didongakno. Sing penting ditungakno. Takoni do njaluk ketembangan apa ora. Aku krungu jare kowe duwe Apa? kelebihan. Heeh. Iki dina roman iki nggih kelebihan swara lanang iso, swara wedok iso. Ana siji neh. Apa? Suara demit. Wah, wadah lho. Jare ngono. Alhamdulillah. Takoni yo. Bapak Bu Cik. Bu. iki kok swara wedok barang lho yu. Engko nek ora ngandel wong kadang-kadang niku nek bengi dadi wedok kok. Pripun? Wong kang ngandel kok bengi. Ah, Oh, jeneng nyanyi napa? Oh, kelinci ucul langgam. iya. Ngene kelinci ucul langgam. Sapa? Buje. Pengendang. Pengendang. Oh, nggih, nggih, nggih. Siapa nyanyi? Heeh. Pengendangnya Oh, jeneng. nyanyi. Ya kowe rene mang. Ayo, ayo, ayo. Kok gatang kok jaturi. Kowe ngaturi lelagon sik karo masyarakat kene apa? Niki nyuwun teman apa, Bu? Pak, Dek, Lek, Mbah, Yut. Aja ngundang kabeh. Lho laki kok tak undang kok siji loro do iri wong kabeh lah ya do nonton. Oh iya, iki lho dulurem ning kene. Ayo, Anak nusul. Hah? Iku anak Ana nusul. rupane kok mirip aku. Kayak gue biyen iku gak batin. Oh, semanding iki pamundane. Oh, nggih. Ya. Dikasih juga oke. Kowe kono apa dhewe mbak sering saking dengkek, kami disangoni man Roman. Besok. Tapi karo nyanyi sumanding. Iya. Oke. Besok sama sekolah. Atur. Nggih. Jojo karo sing cilik aja aku. Semanding. Lu mandek. Di bagian iki nggih, sayang. Nah, Ah, tukang bayar kunti. pripun? Dalem, Pak. Ah, Nggih. Iki miring-miring. Nah, oke siap kok apa juga, Mang. Tulungnya, Pak. Suaramu kok wedok barang ya? Iya. Jadi wong. Ayo lek kados manding. Ah, bedok. Nah, yang besok gue bayar SPP. Ayo iki. Gak